Ana salam sing gak wajib dijawab. Napa? Salam imam karo makmum pas ataqiyat akhir. Assalamualaikum, masuk makmum. Waalaikumsalam. Ayo bro, selfie. Layak aku tau tak jawab didoni. Kabeh iki ana trap-trapane. Ana trap-trapane. Lah, kula kan teng pinggire sing arep dhewe kae. Nang gurine pas. Arep dhewe imam. Kudu. Lho, arep dhewe sing mimpin salat jenenge imam. Oh, kemeruh Mbah Kabit nggonku kae. Lho, lah ya Mbah Kabit kuwi dadi imam. Ora. Imam ki biasanya pinggirku nak ngarep kae Mbah Kabit. Salam ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah. Ngono. Cah kok baguse kaya ngene. Gak seneng aku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Suarane gawedi, Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Bocah kaya nyambik lho kok iso. Wis guyu ki lho wis dirungokke tenanan kok. Aku mari ngono priksa. Apa kowe? Lah kok iso kuwemeruh to? Kok dokter kok kemeruh pancen dokter ki ya ngerti. Nah, ini Bapak usianya berapa? 40, Pak. Bapak suka makan kambing? Ya. Enggak boleh, Pak. Loh, kok kau oleh wong aku tuku-tuku dhewe ya. Enggak begitu. Maksudnya dokter ki kok ora ngono. Ora kok yo aku ngerti nek kuwi dhuwit-dhuwitmu dhewe lah tuku-tuku dhewe aku ki ngerti. Enggak boleh, Pak. Itu anu kambing mengandung kolesterol ngono. Lah betul, nggih ta Mas. Ayo lho genah no. Saya Yang ora cocok. kuat yo sirahe ngelu wong mengandung kolesterol kok. Pendapat dokter saya sangat setuju karena kambing itu memang mengandung kolesterol. Bener, betul kuwi. Lah sampean ya padha karo doktere. Lah kok iso? Loh, kambing ket biyen ki mengandung cempe. Oh, kambing kok mengandung kolesterol ki lho. Dalam 100 tahun pondok pesantren Gontor menika sudah mencetak generasi-generasi yang hebat loh Mas Bayu. Oh ngeten. Kathah sanget tokoh-tokoh nasional itu yang lahir dari pondok Gontor sini. Kados to. Salah setunggalipun nggih menika almarfurlah Kiai Haji Hasyim Musadi, mantan Ketua Umum PBNU. Leres. Panjenenganipun Profesor Dr. Din Samsudin, Ketua Umum Muhammadiyah. Malah kepara budayawan kondang, seniman kondang Nusantara. Panjenenganipun MH Ainun Najib Cak Nun lahir dari pondok Gontor mriki. Luar biasa. Yes, Kebanggaan tersendiri Mas Yudo. Nggih, seneng. Mergo lulusan Gontor kuwi ora bakal ngisen-isenke ning masyarakat. Saestu. Lho, ngaten. Kepara bisa dadi patuladan yen cah nom-noman ya dadi bocah nom sing kena kanggo contoh nom-noman liyane sing di luar pondok. Leres. Lho niku. Ilanipun pondok pesantren Gontor menika saestu hebat luar biasa, malah kepara dalu punika kula panjenengan yektosipun lak namung ngalap berkah to Mas Bayu. Betul, ngalap leres. berkah dumateng sedaya para alim ulama, para kiai, ugi takdim lan sungkem kula dumateng para kiai alim ulama, para pengasuh pondok, para ustad ustadzah santri sedayanipun. Mugi-mugi barokah gesang panjenengan lan kula. Amin, amin, amin. Tur niki ngeten Mas, ini saya bisa matur ini panggung yang luar biasa. Leres. Panjenengan pirsa to, panjenenganing pimpinan pondok wiwit nggani Bapak Kiai Haji Hasan Abdullah Saha. Nggih. Anggenipun lenggah kalian para pamriksa niku kabeh mung semende ana ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Leres. Lenggahe ana Ibu Pertiwi, pepayone amung Bapa Akasa. Ning nyatane dalu menika dipun paringi tingkas ora udan, tegese kabul sing dadi pandungane Allahumma amin. Wah, hebat. Dawuhipun para alim ulama, dawuhipun para pini sepuh, dongane wong 40 padha karo dongane wali siji. Sing rawuh sak menten katahe pun wali pinten ingkang dongane pahargyan kelenggan dalu punika. Betul. Saestu luar biasa berkah saestu Mas Bayu. Tur ya ora mung bengi iki kok Mas. Ora mung dalu menika. Pripun? Rangkaian kegiatan niku kathah sanget. Mengko terakhir tanggal 20 September. Lho, isih wonten reuni akbar dan dialog tokoh alumni Gontor Putra. Lho, niki ngeten sing kula pingajengaken 100 abad utawa 1 tahun Gontor niki, 1 abad niki sing entuk rejeki ora mung dalang yoga sinden karo pelawak. Ning para bakul-bakul ya kelarisan kabeh, ketumrapan rejeki kabeh. Lho, nggih ta?
perekonomian berjalan, Nggih. UMKM melampah, dulur-dulur pedagang, dulur-dulur sedayanipun mengais rejeki di pondok pesantren Gontor. Nggih. Iku hikmah utawa barokah ingkang luar biasa lho Mas Bayu. Leres. Napa melih wong panjenengan lan kula menika kan duweni kewajiban setunggal. Nggih. Tolabel iki nyapet to kowe iki kok ganggu ae. Boten mesti rencana niki dijak omong boten nek gak tak mantuk. Lah sampean ki rene iki arep omong apa arep nyapa? Lah piye kadung go cangkem Mbok dijak omong ya ta ora ngono. Lah nek pengen ngomong ya monggo ndang ngomong digawe kesempatan gitu Mas Bayu. Nggih, Pokoke aku nggih. dikira epeh ora menehi kesempatan ning gone awakmu. Lah ngoten to Mas Nggih, Bayu. wilujeng dalu Cak Komet. Lajeng dalu Mas Bayu. Kabaripun sehat to? Alhamdulillah sehat. Nggih. Cak Yuda. Dawuh Mas Bayu. Dalam acara 100 tahun Pondok Gontor niki. Nggih. Para panitia pun ngerancang acara yang luar biasa. Sayek saeka praya Mas. Kekompakan kelihatan. Nggih kompak saestu semangat saestu napa melih menyambut panjenengan saha rombongan kanca-kanca abdi digelar daharan sakmonten kathahipun. Niku berkah kangge kula. Cak Komet. Nggih. Nggih. Ah, nderek remen Mas Bayu. Dumugi mriki rak nggih wilujeng ta? Wilujeng. Nggih. Alhamdulillah. Cak Yuda. Dawuh Mas Bayu. Dimulai tanggal Sampai 31 Mei Nggih. sampai 28 Juni. Leres. Niki wonten Super Kopa 100 tahun Gontor. Nggih. Terus tanggal 6 Juni wayang kulit. Nggih. 8 Juni tablik akbar. Wah, jeng ben. Nggih, 20 tekan 22 Juni Forbes National Economic Summit and Expo 2026. Nggih. 20 sampai 21 Juni Sarasean Kiai Pesantren Nasional. Oh niku oke banget niki Wah, padat ning tidak mengurangi rasa hormat ning nyatane sedaya para tamu lenggah mirsani pagelaran wayang kanthi nikmat tur ya memperhatikan pagelaran dalu punika. Leres, Cak Komet. Nggih. Tak nggih sehat ta? Sehat Mas Bayu. Nggih. Nggih, engko Mas sampean. Kok nesu? Alah Kok urang-urung nesu? yo ngono Adek. Wong ki ora oleh nesu. Mbok Inau lho ha. Mas Sobirin Wong sabar. kekasih Gusti. Lah ngono kan ya paham to kowe Lah iki. anak kok iya beda kasih kok. Becik ketitik. Kala ketara. Hafalno kowe koe Wong- ing ngarsa, Sung tulodo. ing madya, Mangun karso. tutwuri. Handayani. Paham ngono kowe. Maksudnya nek- Bono Mas- caraka. Doto sawala tak kepruk boto bongko. Kok nesu. Nek ape Kok omong, nesu. Tengah-jenging para alim Iki para para ulama alim aja ulama, nesu. para Cek bini jelas sepuh. to wong sing nanggape pondok kok. Sivitas akademika, Lah. ilmu pendidikan ki kudu dijaga. Awake dhewe ki sowan ning ndi papan nggawa empan, iso mapakne ning gone awake dhewe kok omong sak omong kok iso iki lho. Ora seneng aku. Karepku ki ngene lho. Piye nek arep ngomong digawe kesempatan nggih Mas. Nggih karepe pripun? Monggo. Karepe pripun? Lah, Nek Pak ngomong. Yudo ditangkleti kathah, kula nggih ditangkleti kathah. Oh Lah ngaten. trimo kok sehat. Lah nek ora sehat mosok tekan kene. Ya sekarang anak ini ki so tipip sehat. Positif. Positif kok so tipik. Oh alah dadi sing kutakon kurang akeh. Nggih no. Oh nggih. Ngeten, Cak Komet. Nggih, Mas. Panjenengan kula rawuh saking dalem pundi daleme? Dari Bojonegoro. Cobi Bojonegoro dugi Ponorogo medale pundi mawon Mas sebutke wis. Nggih. Oh, Kathah anu, niku. Bojonegoro ngidul Ngawi. Nggih, terus Ngawi kula terus Mospati terus teng ngriku setengah jam. Terus Mospati niku gorang gareng terus iki sing guyu di sopir-sopir. piye ta piye ta? Iki lho kok gak jelas. Jare njaluk ditakoni sing dawa. Jenengane termasuk ate-mate berbobot ngoten lho, Mas. Dadi Oh nyuwun pertanyaan sing berbobot Mas. Nggih. Oh Ngene. alah, nggih nggih. Mas Komet. kaya kernet Saking pundi panjenengan? saking Bojonegoro. Wah, ngliwat Magetan kalau wau. Oh, nggih. Ngertos Gunung Lawu. Oh, ngertas. Bobote Gunung Lawu pira, Mas? Lah terus nek Berbobot lho ki pertanyaanku. nyen sewu, mriki wonten timbangan gunung. Berbobot kok terus bobote gunung. Lah ngewohke to Mas nggih ta? Aku ki repot Panjenengan kalih kula kedah pripun nek ngaten? Nggih. Ngeten iki lho, berarti termasuk sampean-sampean ki menyepelekan apa yang sampean lihat. Lho, Kok kok aku ki nek ditakoki akeh-akeh terus gak iso jawab ngono. Ning pondok pesantren Gontor ki tak buktekno, Mas.
Nek sampean karo aku panggah cek cerdas aku. Lho kok modelmu kok mlete terus sombong ki lho. Lah kene ditakoki sehat Mas Komet. Lah kene duwewu aku gur sehat tok iki. Hejal. Mbok yo sing dawa sing penak omong-omongan takoki kok perjalanan ngliwat endi ae. Aku iki kernet apa pelawak dene. Boten aja nes. Ya wis, nek pancen panjenengan gen lega ya monggo. Atur salam dhisik. Atur salam. Ayo ketemu mekaten to. Salam. Salam ki sunah sing ngucapke. Lah Nggih. Ning wajib kanggo sing jawab. Ayo no. Ana salam sing gak wajib dijawab. napa? Salam imam karo makmum pas atakiyat akhir. Assalamualaikum. Masuk makmum. Waalaikumsalam. Ayo bro, selfie. Layak aku tau tak jawab didoni. Kabeh iki ana trap-trapane. Ana trap-trapane. Lah, kula kan teng pinggire sing arep dhewe kae. Nang gurine pas. Arep dhewe imam. Kudu. Lho, arep dhewe sing mimpin salat ke jenenge imam. Oh, kemeruh Mbah Kabit nggonku kae. Lho, lah ya Mbah Kabit kuwi dadi imam. Ora. Imam ki biasanya pinggirku nak ngarep kae Mbah Kabit. Salam ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah. Ngono. Oh, sing nasar iki kowe kok ayo ngaturke salam sing apik, cah kok baguse kaya ngene. Gak seneng aku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Suarane gawedi, Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Bocah kaya nyambik lho kok iso. Wis guyu ki lho wis dirungokke tenanan kok. Ya ya aku ora ganggu lho Ki. Ganteng-ganteng no. Delokne nyambik. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sewu Bapak Ibu niki teng pondok ampun cengengesan nggih. Dadi dijawab salam kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Mas. Iki lho. Wis sampean arep mukadimah ta? Nggih. Iki ora mukadimah lho. Lah napa? Iki mukok-mukok jenenge ngene iki. Mukadimahmu ki lho piye? Salam kok mulek. Mulek kae iki lho. Kudune kan as-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Waduh kurang ambiak berarti. Pabyak apa? Ngambyak untukmu kuwi kok iso kurang ngambyak. Alon-alon piye Mas? As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Tanggap pondok lah ngapal seminggu. Mulane kudu hati-hati. As-sholatu wassalam Allah. Allah. Assalamualaikum. Alah. Kok iso Wes dang anu ngene lho. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ali wa sahbihi ajmain amma ba'd. Wah, hebat. Pertama-tama sebelum yang kedua, Lho, piye to? Kok pertama-tama sebelum yang kedua maksudnya piye? Maksudmu lho. pertama ya saurunge loro to, Mas. Lah iya, bener. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih. Apa wis dikai? Dereng. Sambutan kok nyauti wong iki lho. Lah niki takok. Lah aku kan yo cedakmu mbok Anggapan penonton sing ganggu, dadi aja direken. Aja mbok reken. Ngono. Pada malam hari ini bocah apa kuwi anggere nek lampu iki jenenge bengi. Malam wis ngerti kabeh. Kok iso? Iki piye? Malam iki wis ngerti nek malam. Nyapa mbok genahne mbok jelasne? saya di sini. Alah apa dikira wong semene iki mripate wuta kabeh genah ngerti nek awakmu ning kono kok. Kaget aku. Mbak kira ning alun-alun. Wis ngerti kabeh nek ning kene. Aduh repot. Karepku ki sambutan. Lo pengen sambutan to? Yo iya kok iso. Yo ndang kok iso. Dalam rangka donga. donga apa? Lho, piye to? Lah teng pondok donga padha karo nguyahi segara no. Dongakne kanggo pondok gontor kene ki lho. Gak.
Kok sogake piye to? Lah napa mandi wong mriki kathah para yai. Lho nek sampean ndonga diamini wong semene akeh niku insyaallah mandi. Mandi nggih? Mandi no. Nek kula sedonga diamini tiyang kathah mandi. Mandi. Muga-muga satu ku mobil neh. Lho lah kok amin. Ketae kok gak ikhlas aku. Lah ndongamu ki kanggo kepentingan pribadimu lho. Ndonga kanggo pondok gontor kene. Lah, kamu supaya pondok gontor kene ki maju dikapakne ngono lho. maju disurung. Aduh repot musuh cakro. Ngene. Nipun. Supaya pondok gontor iki saya dhuwur. Lah iku lho dikapakne. Dikapakne. Sik nambahi. Lah saya dhuwur ngene iki ditingkat malih. Nggih ta? Maksudnya ben apik Dicet. Cet. Pi. Ngeten lho, jauh pengomongan gak nyambung lho Mas. Nyambung lho Mas. Nyambungmu ki lho nggon ndi? Paling ora ya awakmu kan sebagai orang tua. Oh ya anggur orang tua. Gak karepe wong tua sing wis duwe keluarga, wis duwe turunan anak. Nek pengen mondokke putrane, golek pondok sing berkualitas. Golek pondok sing bener-bener hebat didelok saka bagaimana pondok itu neng gone pondok gontor. Supaya anake dadi anak sing cerdas, anak sing pinter. Ngono lho, duwe anak ki didongakne anake pinter. Di sekolahke dipondokke ten mriki. Nah. Nek reguler niku wit saka kelas 7 nganti kelas 12. Nek intensif saka kuwi mung 4 tahun ana pondok ditempuh 4 tahun. Oh, ngono. Sampeyan nggih gadah putra to, Mas? Ya duwe to? Pinten? Lah papat. Wah, sekolah nang kabeh. Ya sekolahne kabeh. Pinter-pinter no? Ya pinter to wong dongane wong tuwa ki supaya anake pinter. Wong tuwa dongane muga-muga anakku pinter. Lah putrane nggih di sekolahne dhuwur. Lah iya no, wong ya ben anu kudu dadi wong sing hebat, wong sing pinter. Lha kok padha bangga-bangga to? Piye nek ra bangga wong duwe anak pinter kok. Anak pinter kok ora bangga. Nih, kula ngomong mboten sekedar ngomong. Ini ada melalui survei. Surveimu ki lho Kok melalui survei sing Sampeyan nyekolah anak pinter, getun sok ben. Kok iso getun? Wis to, percaya aku. Aku ki melalui survei BMKG. Lho sik ta. Ora ngurusi perkara gempa. Niku. Piye. LSI Lembaga Survei Indonesia. Lah, itu sudah melalui survei. Piye kuwi? Anak itu paling tidak, kalau menurut saya, paling tidak punya 3. Oh, duwe anak. 3. Loro sesuai program pemerintah. Itu kalau program pemerintah. Keluarga bercelana Berencana. masa direncana nek gak katokan pare panggah dadi to kok iso. Iya. Lah iya, sing anak kudu Duwe 3, minimal harus 3. kok bisa Mas? Karena tujuannya sekolah dipinterno anake iki mau sing loro, 1 dan nomor 2. Nomor 3 iki goblokne ae. Gak usah dipinter. Kuwi jenenge ya pilih kasih no. ban cinde, ban silakan. Sebagai orang tua tidak boleh pilih kasih, semua harus mendapatkan cinta kasih yang sama, tresno sing padha. Nggih, ini ada penjelasannya. Alasane. Alasannya ngeten ya Mas, nek sing di sekolah noki kabeh ya ta, pinter kabeh, sukses kabeh. Kamu kok awake dhewe wong tuwek iki saya tuwek saya pikun. Ya ta, nek wis menginjak 70 ke atas no wis toleh karek wong loro dhewe ya ta. Nek sekolah pinter anak-anake kuwi berhasil nang kono dadi guru nang Jakarta. Nang Jakarta dadi pegawai pajak, polisi nang Surabaya. Karek dhewe nang omah toleh ya ta. Dhewe ra ono sing ngopeni awake dhewe. Lah terus nek digoblokne sitok. Goblokne siji lah kuwi sing gak dadi apa nang omah nunggoni awake dhewe. Sing ngopeni. Sing ngopeni. Oh, lah dulurmu pira to, Met? 3, Mas. Lah sing siji nang ndi? Siji nang pajak nunggoni Surabaya. Sing nomor loro. Dadi pegawai BUMN Jakarta. Lah sing ning omah. Aku. Berarti sing digoblokne kowe. Oh iya. Sing goblok. Oh sing keri ning omah dheke kok. Berarti sing digoblokke dheke. Sing goblok kowe berarti. Wah lagi kroso. Berarti aku. Berarti aku. Wong duwe program dhewe kok ora iso ngrasakne. Anak ki dipinterke. Nggih. Aku kan anakmu kan ya sekolah. Sekolah no. Sekolah ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho. Kok sekolah kok sekolah kok gen padha karo kanca-kancane. Nggih, Pak. Kula niku mboten maksa lari-lari kok pinter arepe, ora pinter ora masalah. Yang penting sugih. Ngono. Wis. Nggih, Pak Bu nggih. Kula dongake mugi-mugi sedaya sugih Allahumma. Min. Oh gak maksudnya dengan pinter, dengan kemampuannya, dengan skillnya akhirnya nyambut gawe iso nglumpukne duit akhirnya dadi wong sugih.
ora mesti. Tanggoku ki pinter ya gak sugih belas. Kowe ngerti sing bobol ATM, kae wong pinter-pinter lho, Mas. Iya, wong bobol ATM kae wong pinter. Wong pinter kan nek gak pinter mesti kesetrum ndase kae. Kae nyatane yo gak sugih-sugih ya ta. Oh iya Sing iya. penting iki sugih. Lah tapi kan nuwun sewu Mas Bayu nggih. Ana tembange kuno jaman biyen kan ana tembang kuno. Bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane montor helikopter. Pura bangga wong pinter dadi dokter numpake helikopter. Lah sampean sing gak pengalaman. Kok ngelokke gak pengalaman? Bocah pinter sok ben dadi Dokter. ora kabeh dokter pinter. Kosek ta, kosek. Iki kok apa-apa kok sarwa disalahke to. Lho salah lho, Pak. Lah nek ora pinter ya ora bakal dadi dokter to ya wong kuwi melalui proses beberapa apa pendidikan kok. Lah nyatane wong kula mbuktekno dhewe nek pancene pinter nyapa aku mreksakno anakku kok ditakoni. Sakit apa, Pak? Lah aku ngerti nyapa tak gorene. Iya ta? Kudune wong pinter aku lagi gendong anakku ngono. Ini kena malaria lho ngono. Iki titanes lho ngono. Ya jenenge prosedure kesehatan ki nek jenenge dokter iki diperiksa dulu lagi ngerti penyakite. Apa diperiksa ya gak nyenengke belas. Kok gak nyenengke? Anakku gur ditul sudah ndak apa-apa ini ngono lho. Lah wong ora kulaan mbok ditutul roto. Dadi kan awake dhewe iki puas ngono. Maksudnya ditutul pindho ki dokter wis bisa anu Kuwi dinggo mendiagnosa. ngecek detak jantung kecepatane pira ngono. Jenengan kok ketoke mbantu dokter. Wong dokter mari ngono terus ngomong, "Ndak apa-apa, Pak, ini ringan, cukup dirawat jalan aja." Loh, aku yo nesu no sebagai bapak. Lah kok nesu? Lho dirawat ning dalan ya nek naik kendaraan. Enak kendaraan Alah Gusti, cah kok goblok murah umum lho. Lho, dokter ngono. Karepe dirawat jalan kuwi ya Mas Komet, kuwi nek ngrawat karo mlaku. Apa iso? Masang impus muntal pil. Ayo, Dek, ayo, Dek. Dek. Ayo kok kamu kok gerak terus ta ya. Ora iso lho, Mas. Ya aja kaget Mas Yuda. Nggih. Sedulure Dek rak 3 to. Nggih. Dek rak sing nomor 3. Lah niku kok Aja kaget. Aja kaget. Kene lho, Met, sing dikarepne rawat jalan ki awakmu gak nginep ngono. Lah aku nginep ya apa kenal ora kok nginep lho. Lah nek kuwi nggone keluarga aku nginep. Rawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Ora oleh nginep kowe. Ya yo ora kenal ya ora nginep. Rawat jalan iki tegese ora diinepke ning rumah sakite kuwi. Ora kon turu ning rumah sakite kono. Ning dalem kok doktere nyawat-awati saka kadowan. Ngono lho. Oh ngono. Heeh. Ya apa ora dipasang CCTV. Ha terus doktere ngomong piye meneh? Heh? Doktere ngomong piye meneh? Aku mari ngono priksa. Nggih. Apa kowe? Lah kok iso kewemeruh to? Kok dokter kok kemeruh pancen dokter ki ya ngerti. Nah, ini Bapak usianya berapa? 40, Pak. Bapak suka makan kambing? Ya. Tidak boleh, Pak. Loh, kok kau wong aku tuku-tuku dhewe ya. Enggak begitu. Maksudnya dokter ki kok ora ngono. Ora kok yo aku ngerti nek kuwi dhuwit-dhuwitmu dhewe lah tuku-tuku dhewe aku ki ngerti. Loh, Tak suwampet pisan nek wis suwe. Senenge. Nesu aku ki nesu. Aku ki nesu. Ayo ngomongnya terus ngene kok. Nah. Ndak boleh, Pak. Itu anu kambing mengandung kolesterol ngono. Lah betul, nggih ta Mas. Ayo no Bayu, nggih. genah no. Saya Yang ora cocok kuat ya sirahe ngelu wong mengandung kolesterol kok. pendapat dokter saya sangat setuju karena kambing itu memang mengandung kolesterol. Bener betul kuwi. Lah sampean ya padha karo doktere. Lah kok iso? Loh, kambing ket biyen ki mengandung cempe. Oh, kambing kok mengandung kolesterol ki lho. Lah nek takon kolesterol metu pira, Lek? Kalih lanang karo wedok. Enggak, maksudnya bener ya ta. Iya. Nek kambing kuwi mengandung cempe bener. Iyalah, ya. Maksudnya cempe ki lho karo kambing Ya. ini mengandung kolesterol. Oh, berarti putune kambing. Berarti putune kambing ki jenenge kolesterol. Daging kambing Ya, iki lho. kuwi ana kandungane. Nek makan banyak Ya. itu nanti bisa kena kolesterol, Kolesterol. akhirnya darah tinggi terus stroke. Berarti kakean daging. Iya. Lah macan kan bendino panganane daging kok ya ora stroke. Era. Wong nek ra pengalaman, wong Nggih. nek ra pengalaman, Ah. menungso nek kakean mangan daging stroke. Stroke. Macan ke kakean mangan daging, stroke parah Mas Malan. Tandane kuwi ngeyel maido kuwi. Macan ke stroke malah parah. Kok so parah ya? Mlakune ngantek ngene lho, Mas.
Coba nek ora aku kan mangat, dek iso mlaku. Sikil gandeng kae ngadeg, gandeng dek kolesterol, kok kan mangat dek mlakune brangkang. Brangkang Pomo parah ke stroke. macan mlakune ngadeg no paling enek macan tos. Aja padu. Oke. Rasa udur. Filosofi yang baik untuk Pondok Pesantren Gontor sedikit kata mutiara kanggo sampean. Nggih. Angsal ta, Mas? Monggo. Boleh. Nggih, saya mboten ateges kula kok ngurui napa kula keminter nggih pangapunten Kakak. Ning saderengipun Nggih. filosofi menika dereng nate ditemukan di mana-mana. Weh, temuan baru. Urung ditemukan arep mbok omongne iki lho. Lah iya iki ajek golek kok. Oh, Kono yang duwadak ya. iya. Nggih. Jadi tidak usah orang hidup tuh perlu mencontoh filosofi yang satu ini. Ada 3 filosofi yang bisa kita ambil dari nama-nama setan. Lho, wis setan. Kok iso setan tok gawe rene iki? Ya wis pas Mas nek setan ngomong setan ki ya wis pas. Maksudnya jangan ngentahi ngono Mas, iki kan ambil filosofinya. Dari sisi baiknya. Sisi baiknya. Mengambil filosofi dari sisi baiknya setan. Setan. Apa wae? Ada tuyul, ada kuntilanak, Terus? dan pocong. Nah. Yang pertama filosofi tuyul. Yang pertama setan-setan gundul. Nek Nek gak gundul aja dadi setan. alah iki lho Oh, setan. Setan gundul utawa tuyul. Tuyul. Mengandung filosofi bahwa marilah kita hidup mandiri iso golek duit mulai sejak kecil. Lah ngono lho. Oh iya. Kuwi Oh, iya, iya. filosofi. Kabeh iki ana sisi baik, ana sisi buruknya. Sisi baik. Tinggal bagaimana kita melihat. Mensikapi Nggih. nggih sejak dini sejak kecil bisa Wes. mencari uang sendiri, Iya. berdikari atau mandiri. Mandiri. Hebat ki nek tuyul. Yang kedua ada kuntilanak. Filosofinya apa nek kuntilanak? Filosofinya kita harus meniru bahwa dalam keadaan seneng maupun susah tetap guyu. Oh iya. Ya. Tetep ketok bahagia. Bahagia. Wah, filosofinya masuk Mas. Nggih, ya kan? masuk. Hebat tenan. Terus sekarang Terakhir pocong. Pocong mengajarkan kita semua untuk hidup selalu sederhana. Artinya pocong kuwi ket biyen mulai biyen kan tek saiki kan nganggone putih, gak nganggo rena giwang ya gak gawe. Sampeyan tahu teman pocong kok nganggo merah putih napa mana? Apa nganggo batik kan ya gak putih. Aku Iya, petok iya. ngono ya. Ah iki neh. Oh iya. Oh. Mengajarkan tentang Kesederhanaan. kesederhanaan walaupun banyak pakaian tapi pakaian yang terakhir tetap Ya, tetep pocong. pocong Hebat, putih. hebat, Nggih, hebat, nggih, hebat. nggih, nggih. Pun, Nggih. Nek. Apa nek? Pun Tok empun ki apa? Lah modelmu kaya arek ngomong ini mau. mboten. Ya nek wis ayo, sakniki diselingi tetembangan. Oke, siap. Niki kula tak ngaturake lagu yang bernapaskan agama Islam judulipun Pepeling. Nggih. Kula nyuwun tulung ingkang bawa didum Cak Yuda kalih Cak Komet. Siap. Nggih. Ayo, sakniki kula dipun tinting dandang gula panjenengan ingkang bawani Cak Yuda. Nggih. Ngagem cakepan rukun Islam saged. Oh, siap. Nggih. Dalu menika ibu-ibu waranggana anggenipun tetembangan kalih lenggah wae. Ora Siap, kudu nggih. jumeneng. Mboten sah, Nggih. pun. Ora Nggih. jumeneng. Yo saiki bagiane Cak Yuda karo Cak Komet. Siap, nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken. Rukun Islam. Suarane sae wonten bebingah Rp50.000. Matur suwun Mas Nggih. Bayu, barokah. Ngene lho kok enake. Ya ampun, Rana. Ngono kok pas sing aku gak iso to. Kang lima puniki. Swantenipun hebat, monggo menika wonten Suwun, Rp50.000. Mas Bayu. Nggih, jan awake nek bejo ra kaya awak. Mas Bayu dono weweh ya. Iya. Monggo. Kating ndakno mring para sama. Nano. Nano. Alah, apa lho? alah. Kuwi Cak Yuda. Bagianku. Aja padha ditinggalke. Swantenipun sae monggo wonten bebingah Suwun Mas Rp50.000. Bayu, matur nuwun. Gentos Cak Komet. Ayo. Monggo.
Ayo kok. Iya cah iki cah. Kata-katane ngene. Ya mbok kok iso takok ngono lho, Pak. Kata-katane apa? Rukun Rukun karepmu. Kok rukun karepmu ki lho lambemu ki lho ger jebles ae. Rukun Islam puniku. Nah, ayo. Suaraku ya. Lah Apik suarane apik. Lagi. Rukun Islam puniku. Swantenipun sae Cak Komet. Sae. Nggih, dilajengke lanjut. Yo, sahadat. Kowe ae ngono. entang kok nganggo Anek popone yo. iki lho rencana ki lho wis iki lho wis. Iki lho rencana. Sahadate Kang angka siji. Suarane hebat, larase pleng. Alhamdulillah. Lanjut. Ayo. Lendi. Ora pane, kono wis 150 Dek. Urung iki lho lagi iki lho jan. Ora kudu ya. Ndang kono. Kang angka 12. Monggo Cak Yuda mriki wonten hubungan. Nuwun Mas Bayu. Lah ijik. Isih akeh lha kuwi nang tasih akeh kok. Lah ya lah ijik no. Dene kangka telu. Pengen ora? Ramadan ngono ayo. Oh, bayi kok warai. Ora. dinteki sisan. Ayo. Ramadan kok dintekne? Ora tegese tembange niku dirampungke. Ayo. Ramadan nindake poso. Papat ya. Papat Yakat yakat ping 5 ping 5 munggah haji. Nggih, terus Apik. rukun Islam sampurna. Ayo. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Alhamdulillah. Luar. Hebat tembange ya luar biasa, suarane ya apik. Nggih. Monggo ayo dilajengke sik langgame monggo. Nggih. Oh, lah kok getun ae. Diaturke tembange pepiling bukan celuk saka sapa? Saking Mbak Fahmi mengko nglerek. Nggih, jejere ngono. Nggih, monggo. Ya Mbak Fahmi, monggo. Wes pancine padha nindakake adzan wis komandan wayahe sembahyang lah tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah. Salat sayang ning atoke tidak mungkin magrib lan isa jangkape prayogane ditambah salat Yo, jejere. Krono
wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limah wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah Luhur lan asar salat sayakti ngadoke tidak mungkar Maghrib lan isya jangkepe Rayakane ditambah salat sunahe Josembrono iku perintah agama Ngelinono ning donya sedelo Sampelan kawakan asal sing kuasa Yen kepingin besok munggah suar Mas Yuda Nggih. wonten pondok Gontor menika wonten Gambiastor. Gambiastor menika menyediakan semua kebutuhan keseharian. Nggih, wonten pujasera, wonten ATK utawi wonten fashion niku hasil saking para santri sedaya. Nggih. Terus UMKM Gontor iki wonten. Wujudipun menapa Amides nika Gontor niku kaya mineral nika. Oh nggih nggih Niku wujud menapa saking Amides. produk air mineral. Nggih, itu ada distributor dan bisa di pasaran untuk umum. Wow, untuk umum. Lajeng Hisanah Gontor Madu. Dadi wonten produk madunipun. Nggih. Nalika semanten kula wis diparingi madune, Mas. Wah, kula malah Hebat dereng. tenan. Kula Lajeng- dereng. Oh, ya dereng. Dereng. Nggih. Terus Hisanah Gontor bakre terus kangge roti. Kangge roti. Terus wonten malih Latan Sastor. Menika meliputi wonten spot, wonten ATK, wonten apotek. Lho, niku. Nggih, nggih, nggih. Dadi mriki niku ya ana pelatihane Mas Mas Yuda. Nggih, nggih, nggih. Berarti nggih. mboten mondok. Teng mriki niku langsung usaha ngono, dodolan. Lho, Oh, ora. sih, Nek ya kene iki mondok tolabul ilmi golek ngilmu tapi juga diajarkan bagaimana kita berwira swasta. Ben duwe keterampilan. Duwe keterampilan. Jadi keluar dari pondok sini bisa bermanfaat untuk masyarakat. Bakul roti. Ngono. Apa kok bakul roti piye kowe iki? Keluar dari sini Ya bisa bermanfaat kanggo Nggih, masyarakat. upama dodolan ya dodolan sing halal. Hmm. Tur dasare mriki sampun wonten Universitas Darussalam Gontor utawi Unida Mas Yuda. Nggih. Prioritas ini tahun ini fakultas kedokteran. Tur dasare pun terakreditasi unggul. Wah, Lho wis wah, kuwi. wah, wah. Arep kurang kepiye saiki? Ayo. pun Ngono kok lengkap. ngelokke nek jare dokter ora pinter, nyatane kene iki lho wis terakreditasi unggul pisan. Dokter kene. Lho kok dokter kene nang ndi wae nek jenenge dokter ki ya padha wae. Terus wonten malih Gas Gontor Auto Service niku untuk bengkel mobil dan kendaraan. Lho lho lho. Kuwi. Bengkel. Otomotif ngantos dugi Nggih, bengkel nggih wonten. nggih wonten. Super lengkap. Leres. Mulane pun pas pun trep nek gadah putra dipondokke utawa sinau belajar wonten pondok pesantren Gontor wis apa kuwi wis pas ya Mas Komet. Anakku tak pondokno rene ae. Ya iya ya kudu ngono anakku ya tak pondokke mrene. Loro karo kayak kene. Heeh, lah terus kowe? Heh? Kowe gak sida enek sing mbok goblok nih. Gak. Lah apa kok ora sida? Bangku kaya aku. Ya ora kok ya. Ngono kok. Mulane nuwun sewu nek jeneng awake dhewe belajar dengan Nggih. sinau kan bisa merubah kehidupan. Nggih. Awit nuwun sewu roda kehidupan niku lak berputar gitu Mas Bayu. Leres. Roda itu berputar loh Mas Komet. Ya ning ora kabeh. Loh kok ora kabeh piye wong roda itu berputar. Lah ban serep kae ya ora. Kae ban serep ya nenggon meneng. Enggak sing tak karepne iki roda dunia iki lho, roda dunia. Dunyo ki nek rodane ta, Mas? Kulo ki wah, aku nak kadung rondo dunyo bocor piye kuwi? Piye ta? maksudnya? Wis ta. Bayangno aku angen-angen kuat tuh. Badhe nambalne rodo dunyo. Ora
Ora kok secara fisik wujud Aja bangki ora. Aja mbok pangan tah ngono kuwi lho Mas Komet. Sing tak karepne wong urip ning alam donya ki kan wang sinawang. Nggih. Kowe nyawang aku nyawang kowe ngono lho. Oh. Piye? Kok terus mlengtok piye? Lah terus Malah iki mbok sawang tak culek sampean nyawang aku nyawang kowe. Tak culek mripatku lho kok iso. Kok keliru ae. Maksud iki kadang kala awakmu ki sok ning ngisor, sok ning dhuwur. Oh lah ngono kan kadang-kadang pancen iya. Aku iki sering dhuwur aku. Ya aja sok ning loteng terus, ya sok ning ngisor. Engko nek ning omah tingkat dhuwur ya ora iso ngerti sing ning ngisor iki kepiye ngono lho carane. Nggih, selamat. Pokoknya cengengesan rumah saku. Ayo sik malik pelok. Nggih. Aku tak nyuwun anu dipun sekaraken dandang gula nyidam sari. Nggih. Nyidam sari. Ditepungke Mas Yuda. Nggih. Paranggono ditepungke mboko siji. Wah. Ayo sampean kenalan saka kono ora apa-apa. Komplit. Nggih. Nuwun iya. pangapunten wiwit saking ingkang mepet Tengen kula pas ki mepet debok. ingkang mepet gedebok. Heeh. Nggih, nuwun pangapunten boten ngirangi Subasita lan Trapsila nderek pitepangan nggih Mbak nggih. Nggih, Mas Yuda. Paring asma Mbak sinten? Kula Ayu Saking Madiun. Biasane sampean kok gak ngono to, Mas? lah piye ta? Nganggo lagu. Coba piye? Lah nek gawe lagu piye ta? Lagu piye? Wong Gawe lagu seni piye? ora budaya. Oh nggih ya dimaafkan. Lali apa piye kok? Sing maksudmu piye ngono lho? Lho, nganggo lagu dadi awake dhewe iki wong seni, jare hidup dengan seni akan indah. Ya coba jajal. Oh dadi kowe. anu tahu situasi. Oh iki ning nggon wayangan kudu nganggo seni. Betul Mas. Wah, Bayu. dadi Mbok cobi coba jajal awakmu sing paham. Coba ditonyoni. Ha iki contoni. Contoni nggih. Oh ini abah kabeh. Coba Monggo. diperhatikan nggih. Iya. Nggih. Mas kendangnya Mas. Yen Nggih. Yo kendange. Kendhange kon ngapane? didal. Alah. Iri. Ora. Oh, Piye? iri. Iramane apa? Dangdut. Nggih, Dangdut, pop, rock, blues. Tak dangdut dah. Oh ya. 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 Yuk, mulai. Yang ini siapa namanya? Dek. Namaku Gile. Tia Ayu. Pancene ngepasno tempo tadi. Wih nek gak ngerti. Oh, senenge Fardi. Ya iramane rada dicepetne sithik, tempone rada. Ya no, iya. ya. Coba. Yang ini siapa namanya? Kecepetan. Kowe Kecepetan. maksuli yo kena kecontalan no. Ngene lho, sakmene lepas. Di. Mana? Kendhange Mas. Ben bingung. Iso Ya. lho. Pos. Tak tuwek ora iso. Kamu sih ketuwean. Urung muni barang kowe lagi arep barang kowe. Ayo. Sowi gagu. Yo. Yang ini namanya siapa, Dik? Nama aku Loh, penak Ya ta? Ayu Kusumaning Tias. Mbak Ayu. Iya. Rumahnya di mana, Dik? Medion anak Pak Yogi. Rumah Alah, saya Ben kono lho. Kose ta. Mas, apa Sing itu? maksuli iki ben kene. Awak dhewe iki wis ngerti, tok-toke gak ngerti ngono lho tak tuwapok tak suweki raiku. Raimu. Ngutang lali ngono lho sampean. Ayo. Mbak Ayu, rumahnya di mana? Rumah saya di kota Medion. Oh. Apa kamu sekarang masih sekolah, Dek? Iya, aku hari ini masih kuliah. Kamu semester berapa sekarang? Wes sampai subuh. Aku masih semester 2. Oh, kowe Kang. Empun. Lho Kok ampun, piye to? Isih terus. Sebelah Apa iki piye? Sebelah jejere. Sebelah kok tak wawat. Ampun. Ya. Untuk yang ini Terus jejere. geser lagi. Namanya siapa? Yo. Aku Iya. namanya Dini
Lah kondi? Lah wong kowe tekon kok kondi piye? Dilagokke kok kondi? Kondi. Kamu Nah, asal dari mana? nah ngono lho. Asalku Iya, Dek. dari kota Nganjuk. Oh, Nganjuk. Terima kasih. Terus lanjut geser. Ngerotok. Yang ini siapa namanya? Dek, semangat. Ayo kamu tekok ke lah. Lah kayak Jawa apa ora kae? Piye lah piye? Mbak, Coba rada banternya coba. Banter, Yo. banter. Yo. yang ini siapa? Dek. Heh? Dalam? Apa nih? Apa nih? Kae lho. Dalam? Piye tang kowe iki lho? Lah ketak kowe mah. Ya mau ki tanggunganmu kok iso mbok pasrahne aku. Oh, balik nadane alon-alone makono bingung kita ya. Oh, nadane koyo mak kowe ra bingung. Coba. Jenengan paring asma sinten, Dik? Yo. Oh, ketoke potensiune. Ketoke dope pedhot iki. Kupinge lho ngene konslet. Kamu namanya siapa, Dik? Nama saya, Ya. saya, Ya. saya, Kok saya gede gitu? Namanya siapa? nama saya Gentari. Pakai nada. Oh iya. Ya sing takon yo nganggo nada no. Ayo ayo. Takon nganggo nada. Yang ini Ayo. siapa namanya, Dik? Nama saya Gak bisa. Gentari. Mas, Masih perawan atau sudah bersuami? saya Ya. masih perawan. Senenganku. Kon kenalan kok malah golek kesenengane iki lho. Kowe malah Iku golek tak tapuk, kesempatan Nek. lho iki. Iki kon kenalan kok malah golek kesempatan. Iki cukup berkenalan tok Kenalan ae. tok. Lain-lain nanti Oh iya. Oh, di luar pondok. Di luar. Beda. Gak situ. Iya. Lah ngopo? piye maksudnya iki lho? Enten bepuk para ya. Yo, Geser Ya. yang sebelah Anda. Yo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Dekan tak uget-uget. Geser. Lah kok mau cendak Ngomong kok? si tak iki Kok dibedake karo kancane? Alamate endi? Terus keluargane sapa wae kok Cilik ngono tak takoni reno-reno bingung. nyepelakne iki. Geser sebelah kirinya, Dik. Yang itu siapa namanya? Asik. Nama saya Dita Intawati. Apakah benar kamu dari Banyuwangi? Aha. Iya. Cekak ya. Lah cekak wong dibethek sih. Lah wis mbok becek ae. Yang geser Ya. Yo. cantik namanya siapa? Asik. Aku Mas Kampret. Namaku Suci. Terima Mas. Kok nesu piye to? Kok nesu piye? Loh, Aja nesu. Pri. Aja nesu. Aja nesu lho, Supri, kene lho. Pri kene lho, Pri. Supri Kampret. Omek kok kampret. Sampean yo salah inget kok ngene kok kampret iki lho. Alah ngapunten ya Mas. Nek model kene iki dudu kampret, Mbak. Soalnya mirip. Iki ngono mondol. Bener selindro lho. Oh iya. Pripun Mas Lemet? Komet lemet. Namanya siapa, Dik? Namaku Suci Ovita Dewi. Oke, besok aja kuyen model ngono ku. Enggak apa-apa. Ojo. Kenapa kamu kabur? Iya to, so. Ora apa-apa to. Engko nek diceluk komplek kan engko karo Mas Bayu. Mas Bayu. Jodoke. Mas Bayu. Jodoke. Kan iso ngono. Sampun ki, Mas. Sesita lho. Pon. Sesita. Mas Bayu jodoke. Ayo. Pon nggih. Wes ya wes. Ndak trauma. Mas. Yo malik belok. Yo Nyidam Sari. Monggo. Nyuwun dipun bawani Nyidam Sari. Sapa sing keparing bawa? Aku nyuwun tulung karo Mbak Dita Intawati sik. Nggih, Mbak Dita. Ayo.
Monggo. Dibawani, Pak. Monggo Nyidam Sari. Monggo. Menika kula katuraken para penonton ingkang lumantar live streaming, tuwin sing ngepareng lenggah dalu menika Mas Yuda. Nggih. Nggih. Ya, Mbak, diaturke, Mbak. Aku. Kowe sing dilem kowe. Cek duweke. Lah. Ngono ae. Nano neno. Yo. Nano Apa tawaku dewe Mas Yuda. Nggih. Mbak Dita niku piyai putri selirani panjenengan apa dudu kira-kira? Lah nek kula nggih nek kalih nggih. Lho, ngapa to hae-hae iki lho. Wis tak Ora nek Mbak Dita ki nek Piye ngopo kuwi kok? arek ngomong apa kowe iki lho wong ditakoni karo Mas Bayu kan wajib pun jawab to. ya engko tang mbok anu. Ora. Nek ndelok Mbak Dita ingkang lencir kuning merak ati menika nggih. Saestu nggih nek kula nggih cocok utawi nggih sarujuk menawi. Cara roman ning jero taman ngoten panjenengan mlaku karo Mbak Dita terus mang tembangke apa nek panjenengan piyai loro ngono ing taman ngono kae. Halah nggih tetep lagune jumbuh kalian lagu punika. Pripun? Upama sliramu sekar melati, aku kumbang Nyidam Sari. Enak ya ta, nggih. jumbo. Cak Omet, Nggih. upama panjenengan dadi bojone Mbak Dita, kuwi roman ning nggon taman mlaku wong loro digandeng tangane terus sampeyan nembang apa? Wah, kicomania. Wah, duh. Piye to kuwi? Kok iso kicomania iki lho? Sing piye lagune iki lho? Kico mania. Langsung dangak to, Bos. Semangat lho maksudnya. Nyun sewu Mas Bayu. Nggih. Menika tukang setting betanane jenengan apa saking mriki? Saking Iki mriki. saking pondok. Edapi. Lah ngapa ta? Apa? Tukang setting gen kula nika mboten enten lho sing kaosan anu. Niki ngangge jas. Nggih. Gen kula nika nek jas-jasan paling gak naib, nek gak ngono MC. Pancen yo ning pondok kok. Lah ya kudu disesuaikan. Ndah nggih. Jumbuh ke sasana. Yo, lanjut Mbak Dita. Nano dewa Oke, terus mriki Mas kirang kalih kerduse mriki. Allah. Ya lho pen men ya. Nenoy walas sana mring mami. Mbak Dita iki cara buah apa Mas Yuda? Mbak Dita menika umpami buah nggih paling boten menika nggih apel Malang. Wah, apel Malang. Gilap wijo pecah biak ngono iso kumut-kumut ngoten Nggih. nggih. Nyegeri. Nyegeri. Heeh. Nah, Nek ayu tengenku pas ayu ki. apa? ayu Nggih. nek ayu menika nek saking pamawas kula kados buah semangka tanpa biji. Weh. Pecah biak ngono ki banyune sekotos. Mas Komet. Nggih, kalau mata. Nek gentari kuwi nek cara buah apa, Mas? Niku mboten buah ta, Mas? Lah apa? Lah apa? Apem. Kok iso apem iki lho. Kok adoh men mlayune. Iki khusus buah. Buah Apa ta? buahe wis entek? Duren. Wah, duren. Duren ketinggalan njaba niku lincip-lincip ning asline jero daginge loweki. Wah. Misalkan kula niki generasi Gen Z Mas Bayu Nggih, ha. bercinta dengan Mbak Dita Intawati. Nggih. Kula mesti ngomong ngoten, Mbak Pripun? Dita, Pripun Mas? kamu punya uang 2000 ya? Punya. Buat anu itu loh, markir hatiku ke hatimu. Wah. Ngono lho Mas. Ini generasi Aku muda. ya iso. Mbak Dita, Pripun Mas? kamu punya rumah? punya dong. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Ngono kuwi. Ayo, pengen. Ayo peri.
Wah, tafuk. Ayo. Mbak Dita, kamu punya rumah? Lho Wes wis lho. tapi ya Mas, Aku wes lho mau. Ditakokne kok menang. Kupinge ora krungu to ki lagi bae bitak. Ping bosok ya ngono ya. Kamu punya leng? Apa tikus lho menungso kok ngelengi lho. Rumang Lah sapu. mungkin apa yang ngerayu? Ya pun monggo ayo. Kalau boleh tahu bapakmu penjual pendal ya? Ora Mas. Loh gak toh? Gak. Ah, salah. Berarti salah. Ora Dita iki. Lah kita sing ndi? Dita sing kabute kriting lho. Oh, dudu kita iki. Dita ndol apa? Yo lanjut Mbak Dita. Yo. Besok kapan katekan Nenoe jejer lan wong bagus. lanjut banorane. Yo. Umpamana nakoda tanpa prau Gronjal. sasat sarang Artine kok Banyuwangi. Ayo. Ing Jalatri. ing Jalatri Ayo. Jalatri aja. Norano. nyidam Ayo Dek. No. sarihan Yuk. Monggo langgame nyuwun tulung Mbak Eka perhatining sih. Monggo. Ya Mbak diaturke. Monggo. Yo. Tendangane Gonggo Mino dijogeti gentenan. Mas Yuda karo Mas Komen. Nggih. Monggo Mas Yuda riyen. Yo. Aku kagungan bablas tembang kangen. Monggo. Yo gentari. Nggih. Sing joget gentenan. Ayo. Mas Yuda sik. Nggih.
jare wong budaya. Ngono jare wong irama. Lho, pancen ki budaya. Budaya Iki ku wis- ki lho ndi? Iki jelas-jelas sabotase to, Mas. Kok iso sabotase? Mosok kene kunoe lali. Coba. Nyatane aku ya penak lho. Ayo gentari coba. Wah, Contoh, iya, nggih. Wang iya coba. Ayo, iya kan. Oh, wah. Ngerti? Awas. Oh, Enak. jengglenge pas iki itu hadiah 50 Nggih, suwun-suwun. Matur suwun menak pas. Ayo, coba. Ayo. Wayah wang iya. Alah, alah, kedisiken. Aku kecepetan nih, Mas. Para ngenteni, baleni nek. Ayo. Coba. Ya. Kak Yuda sih contoni pisane. Nggih, contone. Pas jenggleng ngumpul, ayo. Nggih. Ya kan? Nah, ngono lho. Penak. Ya niki itu jatah 50 Mas Yuda. Dedek Suwun pas. Mas, Nggih, nggih. malah kok bandir terus. Wis roro 50. Yo Cak Omet dipaske yo. Ya kan? Wayah. Jalan. Hot. Alah, alah. Wis pas kuwi. Pas. Ki dite ya pas entek. Nggih. Alah kere. Wah. Lah ora mau-mau kok ya. Mau-maune nyapa, ora Iya. pasne. Kudune mau-mau. Oke.